Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Lemon TV, channelnya anak rantau anak kos los. Ya guys, kali ini kan saya di dino apa? Durian ini. Ya itu durian dong. Iki dino Selasa. Dino Selasa tanggal 22. Karena ini hari ibu. Jadi ini. Tapi iki pokoknya intinya arep gawe arep karena kan tanggal 24 itu mau ke rumahnya Mas Aldipo channel. Itu kan tiketnya kereta itu kan jam 5 pagi. Dan namanya wong Jawa kan kudu njawoni, meskipun Mas Aldiponya itu bilang gak usah repot-repot, gak usah bawa apa-apa, yang penting dalam perjalanan hati-hati dan semoga selamat, hati-hati di jalan. Tapi tetap dalam hati sini tuh jenenge wong Jawa tuh, masa kita mau untul-untul kontol-tok kan ya jeruk. Pasti wong tok ngono lho guys, untul-untul wong tok kan gak nggawa apa-apa kan ya piye ya nek jenenge wong Jawa iki kayak gak kurang tepak lah, kurang pas. Jadi ini kita punya inisiatif untuk bikin payek buat oleh-oleh ke sana. Tipen gak wong-wong tok ngono lho guys. Terus ini tadi sekian purnama. Pura pernah jajan minuman. Mari bangkrut kan minuman wis balik berarti. Iki mencoba. Iki loro guys. Loro iki pun jenenge fruit. Loro iki lah ukuran gede. Iki sing iki alpukat kocok guys. Iki rasa alpukat durian. Iki aku alpukat Milo. Loro iki 30, kira mung 33. Nah, mari bayar lillahi ta'ala. Mari bayari. Aku dalam pikiran cuk beras 3 kilo. Pas banget ya mesti ah iki dah. Mari ku menangis aku. Beras 3 kilo. Lah kan biasanya itu beras kan sekilo kan sekilone kan 10.000. Let's so we guys gak tau jajan kok kepingin ngono lho. Kepingin anggar lewat kepingin gak iki mung terus nyoba. Yo we akhirnya mantul. Suwi soalnya gak tau tuku iki suwi dhisik wis jaman dhisik wis tau tuku ngene iki wis tau. Cuman suwi ra pernah tuku meneh ngono. Kok kepingin ngono awane panas-panas kan karo golek godhong jeruk karo miri kanggo bahan payek iki mau. Karo kacang akhirnya terus mampir set tuku. Bayar set ukuran telung ukuran gede kan mikir gue nek ukuran cilik kan memang kurang. Kok kurang puas ngono kurang makplong akhirnya tuku ukuran sing gede sing larga. Loro iki alpukat Milo iki alpukat durian. Bayar cek telu-telu. Cok beras 3 kilo. Tapi yo apa polos. Jajal sih guys. Agar Mbak De. Mantul. Nah, Milo nek ketok iso. Heeh. Wala velo cerongan ya gunanmu langsung tak. Enak alpukat iki dikocok tok, makane kan jerabut-jerabut coklat apa? Aja gaspol ngombe mute ampet iki jajal gaspol. Ya iki dan iya gitu ya ndak. Warga lanjut ki anggit adonan. Kayak masak adonan payek kanggo oleh-oleh neng Blitar buat Mas Aldipo dan Mak dan tim. Karena disarankan katanya orang banyak kan. Jadi cus ikuti terus, jangan lupa like, komen dan subscribe. Oke guys, iki kacangnya lho. Karena nek utuh-utuh iki matenge suwi payake. Jadi kudu di nek dirisi ngene kan suwi sitok-sitok. Jadi trike ngene iki guys. Karo ulek-ulek watu, layah watu. Geser-geser ngene wis kepiar dhewe-dhewe mecah. Tuh, dadi ning ngene iki. Duh, kok dipayek, kemeng setengah kilo. Kacang setengah kilo, rencanane ape masak gawe payek sekilo tepungi, kacange setengah kilo. Oke. Pokok cus ikuti terus ya, Lur. A few moments later.
Bu, dari payeknya guys, ada godong jeruk, ada micin, terus ada apa, bawang, tumbar, kemiri, sama kencur, kencur ini sama kunir. Langsung diulek ya. Inilah karena payek itu semakin banyak mirinya semakin renyah, makin mantap ya. Kok dihaluskan seperti ini sama ketumbarnya, langsung kencur. Ada yang suka apa jenenge godhong jeruke dirisi. Nah, aku secara desa los diulek ngono ae. Dadi siji sepadha ae. Mantul. Malah kerasa, malah mantep. Ini ya, guys. Kok nanti di lanjutkan iki tak ulek esek ya. Oke, Lur. Iki wis lembut. Iki kok tinggal nyampuri santen. Karo nambah-nambahi uyah nek sok mau pas diaduk kok isih kurang-kurang asin. Karek nambahi apa jenenge uyah apa reko. Iki udah wis lembut. Bumbunya sangat pekat ya. Mantap. Karek nambahi apa? Santen karo tak kayak indok ingo guys tempo teman. A few moments later, santan kara masukkan cus, pakai santan guys biar gurih. Sumpah menek sing mikir pencitraan lah opo lah sing intine sing negatif yo percuma. Diwaswe wetengmu kembung dhewe, mumet dhewe. Mergo apa ora gagas aku. Olos. Sing penting mau ngene iki ora kaya sing mbok pikirne, ora kaya sing di nganu prasangkane. Wong kene iki niate ikhlas. Aku ki wong ana lho lairku wong Bluru. Aku iki wong nganu wong desa. Dadi ini wong desa iki ya nek arep kata ngalah dolan ibarat kata iki piye ya mertamu lah mertamu gone wong iki ya jenenge wong Jawa iku kudu Jawa lumprae patope kuwi iki ya gowo-gowo apa meskipun iki masalah dipo wonge gak gelem. Gak gelem darah mati maksudnya apa edw ini repot-repot kon rasa gawa apa-apa intinya sing penting ning dalan hati-hati sampai ono selamat ngonain pesene beliau nyari tapi jenenge wis kulino wis sifat wis songko pengalaman dalam arti ini kayak aku ini wong lokal wong kuno wong bisik maksudnya desa aku kono lho lahir wong bisik ini aku wong alas ini jenenge ngene iki dolan mertamu gone wong tuwa jenenge kene kan luwih nom ketimbang nganu beliane to luwih tuwa ketimbang kono luwih nom ketimbang kono kono sing luwih tuwa yo paling gak patut-patut iki yo nggowo apa ta opo. Jadi kak curut manuk-manuk tok ngomongi berapa gak nyawa-nyawa tok ngomong guys ini karena yang kono kan kok kan wong akeh jadi ini wong kau Cilacap ini wong kau dia nganjuk ini wong kau Kediri ini wong kau Jogja bareng ya ya Jogja Tuban apa ngendiku pokoknya nah di building ke cemilan ini lho guys isinya ini lah payahnya mantep guys gurih cek sama ini mayai suwi guys mayai wong dodol-dodol payah ngono kan mayai rekoso suwi mayai temen minyak ayo kudu akeh memang minyak apa guys minyak rong kilo emang temen memangnya wis sekilo atau dicuri meneh
sekarang sak ngono piye mau. Goreng payahe minyake kudu kudu agung. Genine. Geni sedang. Iki diberondong geni ya gak gelem. Yo, kotak-kotak iki gecek geni gak gelem iki. Kudune geni ning jaloke. Iri-iri iki ayahi. Maya iki kudu sabar. Soalnya kerja, gue lanjut mpone ya. Alhamdulillah, yus ngene iki kocar kacir semari kabeh, alhamdulillah iki lho. Semari kabeh. Bendi. Niku. Kaya riar padus. Tak tutupno ada. Iki gogrokan sing dipangan dhewe, guys, iki rontokan. Sing utuh-utuh wis didelikke, wis disimpen. Iki rontokan sing dipangan dhewe. Ayo. Oke, Lur, bismillah. Bismillah. Bismillah wis bar. Alhamdulillah. Alhamdulillah wis mari mayak-mayak kuwi ngarai apa? Ndas kliyengan. Ndase rada gliyeng, los. Ngono wis mari kabeh lho iki, gogrokane wis mari wis entek iki mah. Ya bumbune kuwi memang guys sing pengen mayak bumbu desa. Ala cap gidal Kalimantan TV ya kuwi bumbune enak godhong jeruk kemiri tumbar kencur terus apa jenenge meng godhong jeruk wis terus bawang terus micin terus lir uyah kunir karo Royco diulek dadi siji santen telur ngono mantap tepung beras tok oke mantul jangan lupa like komen dan subscribe makasih banyak ya wis pokoke los wis ngene iki lah jenenge wong Jawa ya guys kudu Jawani wis ngono lah Jawani kudu Jawa muga-muga barokah karek iki iki sing tak kene mbok kosku tok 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 iki sing tok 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 iki sing tak wene mbok kosku los los dal ya wis assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh suwun wis mampir los.